Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dzikrillahi wa 'anis shalah. Fahal antum muntahun. Ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong sing iman. Innamal khamru angin mestinya utai arak. Ini sesuatu sing memabukkan. Ayil muskiru tegese barang sing mabukno. Sesuatu sing memabukkan. Allazi kang yukhamiru kang iso ganggu utawa iso mabukno poladi al akla ing akal. Wal maisiru lan totoan. Ayil kumaru tegese totoan. Wal ansabu lan percaya ning berhala utawa napa. Berhala ayil asnamu tegese berhala. Wal azlamu lan undian nasib. Terus ayat kudahul istiqsam tegese wadah sing ngundi nasib. Ini kurian ada jahiliyah niku di seputar Ka'bah niku nak tiyang badhe lunga nentokno sida boten niku wonten anak panah di dalam didakok teng ada terus sitok ditulis amaroni robbi sing setunggal ditulisi napa nahani napa robbi sing setunggal netral terus mendet nak tepaan sing amaroni robbi berarti sida lunga kali nak bisnis sida bisnis nak pas nahani robbi berarti napa boten sida iku ridson iku barang sing jejeberan atau barang sing ora bener. Hobi tegese barang sing jorok, sing elek, mustaqbarun terus hiji. Ridson iku barang sing elek. Hobi tegese sing elek. Mustaqbarun terus hiji. Min amali setan saking prilakune setan. Alladzi kang yuzayinuhu kang maes-maesi alladzi rupane setan yuzayinuhu kang maes-maesi sapa setan kuwi wong. Fattanibuhu mongko ngeduwi sira kabeh ing ikhlas komer. Tawa fattanibu mongko ngeduwi sira kabeh ing rijes. Airit sategese rijes iki sesuatu sing jemberno sing jorok. Al mu'abbara kang den takbirno kang den tembungno apa bihi rijes an hadil asya sanging ikhlas pira-pira perkara. Rupane nggih mulai khomer maisir ansab asna. Antapalo ento nglakoni sira kabeh antapalo ento nglakoni sira kabeh ing ikhlas. La alakum menawa sira kabeh utus lihuna iku kerja kabeh. La alakum utawa supaya ana sira kabeh utus lihuna iku kerja kabeh. Innama yuridu amsine ngarepno sapa setan. Ayu ki ayen to numibano sapa setan benakum ing dalem antarane sira kabeh. Dengan Anda minum arak atau minum sesuatu yang mabukno, cek koplo, cek putau, atau jenis-jenis memabukkan. Setan ngarepno ayu kaya yang tonu mibano sapa setan benakum ing dalem antarane sira kabeh ala dawata ing kebencian atau permusuhan. Wal baghdha lan tekse kebencian. Kebencian fil khamri sebab ing dalem minum arak wal maisir lan totoan. Setan tuh menghendaki dengan kamu minum arak atau minum air napa sing ndadekno mabuk, ndadekno kebencian. Ida ate itu. Nalikane nekani sira kabeh guma ing khamru lan maisir. 5 krana perkara yaksul ingkang hasil apa mafi ma ing dalem khamri wal maisir. 5 krana perkara yaksul kang hasil apa mafi ma ing dalem khamri lan maisir minasari saking kaelekan. Wal fitani lan fitnah. Minasari sangi pira-pira kaelekan wal fitani lan pira-pira fitnah. Wa yasuddakum an dzikrillah wa 'anis shalah. Wa yasuddalan iso mencegah utawa iso menghalangi apa iki laris. Kum ing sira kabeh bil istiwali kelawan ketungkul bima kelawan ikilah khamr lan maisir. An dzikrillah saking eling ning apa. Wa 'anis shalat lan saking ngalang-alangi an zikrillah wa anis sholat lan saking sholat. Kalau balen iki. An zikrillah saking eling ning Allah wa anis sholat lan saking sholat. Lan iki khossoha fi zikri ta'ziman dah. Khosso ngususno utawa
menspesialkan khususno ha ing salat dizikri kelan kasebut. Jadi zikrullah itu memasukkan sholat, tapi Allah masih menyebut wa anis sholat, ang zikrillah wa anis sholat. Khosto khususnya sapa Allah ing sholat di zikri lawan disebut. Ta'ziman krana mulyano utawa ngukuhno utawa napa penghormatan lah maring sholat. Fahal antum muntahun. Mbok yo mendho sira kabeh. Bina cara balagon hal gimana nahi fahal antum muta'umbo ya mendo sira kabeh an ityani hima saking nekani napa jenenge khamrilan maisir an ityani hima utawa saking cara tani bersentuhan bersinggungan saking khamrilan maisir a intahu tegese mendo sira kabeh wa ati ulan taat sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh Rasul wa daru lan ugi sira kabeh al ma'asi ing grogro maksiat fa intawale itu mongko lamun minggu sira kabeh ani taat sing taat ketika kamu berpaling dari taat dari keharusan taat fa'alam mongko ngerti sira kabeh annama ala rasulina sak temene iku ing atase rasul kita yen nabi rasul saniki ulama mau al-balagh mubin iku mau nyampekno al-mubin ingkang jelas. Ayat iblas tegese nyampekno al-bayyinu ingkang jelas. Maksudnya nyampekno amanate Allah. Wa jazaa'u alina. Utawi pada akhire hisab sira kabeh. Iku alina ing atase, iku alina ing atase. Pun monggo di mana nih bareng-bareng. Terus niki wahyu Allah. Jadi wahyu Allah tentang sing terkait makanan sing memabukkan. Kalau mulai dengan keterangan fikih, bahwasanya minuman khamr itu haram. Kalau mulai dengan keterangan fikih, khamr itu haram. Khamr itu rin-rin itu persan anggur yang memabukkan. Asirul inam, ya, sesuatu yang dibuat saking apa persan apa anggur. Pada kadar tertentu bisa memabukkan. Kemudian hukum khamr yang dari minuman apa persan anggur niku terus menjadi umum menjadi kullu ma yukhamirul aqla setiap yang memabukkan baik itu dari napa persan anggur napa liyane kados pil koplo putau sabu-sabu itu semuanya haram. Jadi semua muskir sing alladhi yukhamirul aqla. Ini kalau cerita fikih ya. Jadi fikih itu sing dipakai kan Quran, hadis, ijma' napa? Ya. Tapi kemudian jadi masalah begini, misalnya kan yang ada dalilnya, gitu. Mujma' alaih itu kan khamr itu min asiril inab. Ini itu pertanyaan anggur sing sampai memabukkan. Tapi kemudian cara kaidah usul fikih kan al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Berarti kalau faktor asirul inab, gitu, pertanyaan anggur itu faktor yang memabukkan. Berarti apa wae sing mabukno nggih napa? Haram. Jadi kados putau, sabu-sabu dan sebagainya, pil koplo dan sebagainya. Cuma terus kemudian menyisakan pertanyaan mubah. Lah saiki nek ana wong mangan overdosis utawa ngombe barang halal tapi over. Ya terus jelas-jelas dadekno mabuk. Soale kok kakean mangan tape. Nggih. Utawi orang yang sudah jelas-jelas darah tinggi. Mangane daging wedhus berlebihan sehingga gliyeng-gliyeng setengah mabuk. Atau mangane garam kakean nganti setengah apa? Mabuk. Dan itu kelemahan kias. Sebab itu banyak mazhab dalam Islam yang tidak menggunakan kias. Karena kias itu ketika dibuka itu nanti akhirnya liar. Lah pas liar ini nggak terkendali. Sebab itu banyak istilahnya orang yang mungkirul kias. Orang-orang kelompok-kelompok yang anti kias. Karena kias itu ketika dibuka, ini cara pemahamannya terus liar. Ini wonten subjektivitas sesuai mazhab masing-masing. Ya, sebab itu jadi nak sama nak maknane khamr asal usulnya khamr iki kados teng surat Yusuf ini aroni asirun Allah. Khamr jadi sesuatu sing saking asiru saking persan anggur. Coba ini malah ini itu secara fikhiyah. Ya, jadi secara fikhiyah itu khamr itu begitu. Kemudian ada kaidah setiap apa saja yang memabukkan dia diarani khamr, dia berarti haram.
Terus maisir. Maisir itu totoan. Riyen nggih totoan ngangge kuda, balapan kuda dan sebagainya. Terus sakniki ngangge gaple, ngangge macam-macam totoan, terus ngangge tebak-tebakan kados SDSP sampai macam-macam sampai sakniki togel dan sebagainya. Itu semuanya dikatakan apa? Maisir. Terus ansot. Ansot itu cara sakniki tempat sakral, ya, tempat yang dikeramatkan, yang disucikan di. Terus kalau bolak-balik matur, manusia itu makhluk religi. Makhluk paling religius ya manusia. Jadi tiang Arab itu meskipun jahiliyah, bendino zina, bendino nopo nak ndakok tempat-tempat sing ape digunggu dinasib itu nak arane pinggire Ka'bah gak marah. Jadi dia ini ya jahiliyah, tapi ketika nonton nasib itu udah jauh-jauh dari tempat-tempat yang disakral. Ini kasus nopo Ka'bah. Terus wong Arab itu nak riyen teng jahiliyah mboten tiang Arab sedanten ya tiang Yahudi, tiang Kristen ya sami dalam hal ini. Ketika terus tipak gua Maria nopo teng tembok ratapan, misalnya ini tembok ratapan nak bek surat, yang Yahudi nak duwe karep, nasibnya ditulis di surat terus didapat teng tembok nopo ratapan. Kamu Islam ndonga meneng kene ya ana pangeran, tapi iso nuwangis nek ngarepe napa Ka'bah. Lah terus teng kene wadah-wadah niku ditulisi. Jadi misalnya ditulisi teng kertas amarani Rabbi, Tuhan menyuruhku. Terus nahani Rabbi, Tuhan melarangku. Terus ini kita netral, terus dikocok. Dia nak ape lunga atau nentokno hal yang penting, ngambil salah satu. Nggak tepaan nak nahani Rabbi berarti gak gitu. Nak amarani Rabbi berarti sih itu jenenge azlam. Darani kuda atau istiqsam. Wadah sehingga mundi apa? Ini kalau tak cerita. Semua itu kata Allah itu min amali setan. Itu semua itu perilaku setan. Jadi Khomer jelas mari mabuk. Terus pengundian nasib dengan tulisan-tulisan ngoten itu marai kurapat, mari bid'ah, kurapat, syirik dan sebagainya. Terus fastanibuhu la'allakum napa? Begitu. Itu kalau mun matur itu keterangan secara fikih. Jadi secara fikih itu memang begitu. Kemudian ada sisi-sisi lain yang kenapa perilaku itu dikatakan rijsum min amali setan. Ya, satu jejemberan sing min amali setan. Fatanibuhu la'allakum napa? Terus diterangno pangeran innama yuridu setan ayyuki bainakumul adawata wal bughda bil khamri napa? Wal maisir. Setan itu menghendaki bahwa manusia dengan sering nyabu, sering mabuk-mabukan itu dengan sendirinya akan sering bertentangan. Jadi kalau balik malih tentang hukum kias. Wong nyabu ya, karena setengah mabuk itu tersinggung titik ke dosa, terus melakukan kekerasan. Itu mabuk yang secara fisik, kayak minum putau, minum sabu-sabu dan sebagainya. Tapi kadang bener hukum kias itu tadi. Wong mabuk kekuasaan, atau mabuk rebutan proposal, itu tersinggung itu karang. Lalu itu ketok bener kias, bahwa Khomer tidak harus dimaknani mabuk putau. Mabuk putau ya haram, mabuk kekuasaan ya haram. Untuk podo-podo jadi pak anggere mabuk yuki ubena kumul adawatan apa? Batanjo. Kowe mabuk cewek itu haram podo kancane. Mabuk proposal kekuasaan ambisi kiai, yo mari tukaran mbek podo perebut proposal. Kowe ambisi mimpin, ambisi kiai nganti mabuk yo mari tukaran antar nopo? Kiai. Nah, iku lho cerita. Sebab itu ning gone Ihya sampean delok ngene, teng kitab tafsir. Itu Sayyidina Ali nak ngelem awake dhewe niku. Inna hauna uluman jumatan la wajatu hamalatan. Ning dadaku lho ilmu ada, tapi tak golek sing pantes nampa ora ono. Mergo kebeken ilmu dari Sayyidina Ali. Lah itu ketika Imam Ghazali ulama-ulama ditafsirkan bahwa Nabi itu pernah dawuh innalil Qur'ani dhahran wa batnan. Quran itu punya sisi dhahir, juga punya sisi apa? Batin. Sisi dhahir misalnya khamr itu tadi, putau, sabu. Karena mabuk habis nyabu tersinggung sedikit gitu tukaran atau berita-berita besar terekam maksudnya androno kekerasan apa boleh gak dong? Tapi kemudian makna batinnya ya apa saja yang bikin kita mabuk? Mabuk kekuasaan, mabuk kepemimpinan, mabuk dunia rebutan warisan proposal. Wiku ya mari yubi ben aku mul adawatan apa? Ya sama itu jika melahirkan kebencian. Itu jenis batnan. Sebab itu semua ulama tafsir sepakat ilmu Quran umpama walau annama fil bahri seperti
Walau annama fil ardi min sajaratin aqlamu wal bahru yamuddu min ba'di sab'ati abhurin mana fitat apa kalimatullah. Jadi ilmunya Quran itu andikan semua tanaman jadi pena laut jadi napa mangsine cara kiai kuno niku ora ngarah selesai lah mana fitat napa kalimatullah. Karena itu tadi seperti yang dikatakan Sayyidina Ali ngriwayat saking Nabi teng Ihya teng kitab-kitab terangno innalil Quran dhahron napa wae. Jadi ada sisi zahir ya ada sisi napa batin. Meskipun aliran batiniyah terlalu memaksakan Quran pakai makna batin itu juga sesat nanti. Tapi terlalu maknani zahir juga sesat. Ya itu tadi harus balance, harus seimbang untuk maknani zahir apa? Batin. Misalkan ampun ngaji hikam itu kan sering hikam itu mengutip satu ayat itu yang tidak makna zahir. Misalnya ngeten. Dalam diri manusia itu kan ada junudul malaikat, yaitu yang memerintahkan kebaikan, juga ada junudul iblis yang memerintahkan keburukan. Mana tentara-tentara itu yang menang, yaitu yang menguasai. Kemudian hikam itu yang mengutip dalil innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillah wa kadzalika ya. Itu dulu kan secara fisik. Ketika Bilqis menerima surat dari Sulaiman lewat burung hudhud, dia minta saran pengawal-pengawalnya. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta tas. Coba putuskan, saya ini harus tunduk sama suratnya Sulaiman atau saya harus bikin perhitungan. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta napa? Jadi Bilqis itu seorang ratu sing tenggene raja Saba, saniki derek Yaman. Nggih, laqad kana li sabain fi maskanihim napa? Ayat. Ketika Nabi Sulaiman kirim surat lewat hudhud itu kan intinya saya adalah raja tertinggi. Sebab itu raja-raja kecil harus tunduk pada saya atas nama Tuhan. Ini suratnya kan inni ulqiya ilayya kitabun karim wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Pun ketika diwaca dari Bilqis, saya tidak akan memutuskan ini kecuali kalian ikut menyaksikan. Maksudnya ikut memberi masukan. Nah, jadi pasukannya sing kuat-kuat, pasukannya Bilqis ini kuat-kuat. Cara cerita-cerita jin-jin Aladin barang ini, gunung ada yang bisa ngangkat gunung. Mereka nak cara kiai Jawa orang ngoten, jin sing mantep sing kok Baghdad. Karena ana wong kejinan itu ditekakno jin kok Baghdad. Mereka jin lokal nak terima jin ketangga jin kene kan kalah. Oh, ini wak mau mitos. Jin kalah mbek pangeran niku sing karuan aneh-aneh, ngobati penyakit jin. Kalau di konco tukang ngobati penyakit jin, nak nyuwuk suwira mari-mari. Baru ngoten sing kejinan kula paran iso mari tanglet. Gus kok mati sampean. Tapi oke kesuwen nek ana jin kebadan. Aku langsung nunjuk tulung pangeran nek malah cepet. Aneh apa ya? Oh, makanya ilmu ngoten niku butuhe gaya tok. Asline uripku sederhana, agama iku gampang. Ayo 2000 tahun nangis ya ndak ngenteni ketemu Ka'bah. Butuh takwa pangeran saiki akan nek. Ngenteni bar kaji bareng. Ngono ku digawe angel senengane. Apa nangis eling pangeran ngenteni ziarah Wali Songo. Mulai saiki ya eling kan gak apa-apa. Lah engko ya eling meneh pas ziarah kan maksudnya. Walhasil intine niku ketika Bilqis niki cerita Zoran Wabatnan. Ketika Bilqis itu minta saran dari pasukannya kan qalu nahnu ulu quwati wa ulu ba'sin napa sadidin wal amru ilaiki fanduri madza tak. Kita ini pasukan yang sangat kuat. Jadi milih saja berhadapan. Arah pasukannya milih saja berhadapan. Nahnu ulu quwati wa ulu ba'sin napa sadidin wal amru ilaiki, keputusan terserah jenengan sebagai ratu. Tapi dari Bilqis nyata pakai filosofi ini niku innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillah. Suatu kerajaan ketika masuk satu perkampungan itu pasti merusak. Dan wa ja'alu a'izzata ahliha adillah. Kaum yang dulu terhormat menjadi sangat terhina. Misalnya kasus Indonesia yang dijajah Belanda, dijajah PKI. Misalnya kiai itu tokoh paling terhormat. Ketika kalah kan yang paling dinistakan. Ciri utama penjajah adalah yang paling diburu adalah tokohnya. Tokohnya harus dilemahkan dulu. Ini wajah lu aizzata ahliya napa adillah. Orang terhormatnya dibikin adil.
Itu makna fisik, makna zahir. Memang rata-rata ahli tarikh mengatakan bahwa ayat itu fi qissati Bilqis ma'a Sulaiman. Dan kemudian makna batnannya, makna batinnya ya seperti hati. Ati rak ngoten. Kowe nak lagi umat iblis e. Dek kiai lah, nak umat iblis e. Buaya yang ora iso beda rondo, ora iso fisik urip lara kabeh. Wong ning donya pisan kok ngono dilarang, ngene dilarang. Ini bayang sing enak wis pokoke kelon delok wong wedok. Pokoke sing ngoten-ngoten iku maksiat sing mesum. Dan itu dia saat umat setane, manusia saat umat ra iso bayang enake salat ku ning ndi. Enake religi batin sing sifate religi ku ning ndi. Ngwaji umat edane. Jadi bayangno enak ngene ning klub ning nggon-nggon Mak. Tapi sama. Ketika kamu sudah berhasil lazat ma Allah, kamu berhasil munajat ma Allah, berusaha wis berhasil wajada halawatal iman. Misalnya pas sujud nang pangeran, pas tahajud, kowe iso nikmati munajat nang pangeran, kowe yo janggal. Enak kelas opo? Wis gak kepikiran barang-barang maksiat, kok nganti kepikiran kepengen maksiat. Barang enake mboten saged. Pas umat Islam itu begitu. Lha entah sekian detik kita akan pernah begitu gitu. Baik yang biasa maksiat lah, entah sekian detik mesti pernah nikmati saat-saat bener-bener ladzatut ta'at. Karena kalau riyen wingi ngomong dengan Mas Romanto, wong Islam itu berhasil di kerajaan sholat. Mergo kerajaan itu sebetulnya yang paling menyelamatkan umat Islam saka maksiat. Itu yang dimaksud inna sholata tanha 'anil fahsya'i napa? Jadi kowe nek wis sholat puncake ladzat ma Allah, kowe iku janggal nikmati liya-liya iku janggal. Gue mau nikmati nasolat ini nikmati ya Allah. Pada akhirnya saya hanya kembali kepada Engkau. Gue sujud, pulau mulai lahir sing wujudno jenengan tak niku urip gawe jenengan sok ben mati balik teng jenengan inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Itu kan ketika saat itu hadir, itu pikiran aja terlalu blas. Apalagi sampai nikmati napa Mak? Iku nunjukno ati iku mau sitok-tok. Ketika nikmati kebaikan yo bener-bener janggal mbek maksiat. Tapi ketika umat mesume, umat ediane, janggal mek toat. Misalnya wong biasa nakal, enak itu dikek kok rukun toko. Tapi nak pas toat ge ngoten manusa. Lah dunya pisan udah maksiat lho. Lah iku makna batinnya itu tadi innal mulu kaida dakhalu qaryatan dakhalu qalban. Jadi satu kerajaan ketika masuk satu hati mesti menggusur yang lain. Jadi cara makna bebasnya mesti menggusur ya. Begitu juga Nabi nak isdawa ya ana doron wabatnan. Misalnya Nabi ngendikan la tadkhulu malaikatun baitan fihi kalbun ausu ratun. Jadi malaikat itu tidak masuk rumah yang di situ ada anjing atau gambar. Itu rata-rata ulama makna zahirnya ya rumah anjing. Makna batinnya itu tadi hati sing kono kemrungsung. Jadi kalbun itu tomak. Jadi serah di duit, arep-arep terus itu serang arep lebon rahmat. Pamulai arep-arep duit gede. Untuk saya ketahui wajib arep-arep duit 10 juta, malah kemrungsung kalbun kabeh rumah. Enggak, macam kalbun itu simbol sangka tomak. Mengenai agar Quran nyebut ana tomak itu sama saluhu kama salil kalbi itahmil aliyat atau tatribuna apa? Ya asu itu pas dewean rambut sentak melet-melet kok sentak mlayu ya mbek napa? Nah itu la tadkhulu malaikatun baitan fihi kalbun. Malaikat tidak akan masuk rumah ati sing ning kono ana kalbun, ana mental to. Ya toma itu tidak harus dengan uang. Harus entek. Jare kok kula mulang jenengan terus toma kepengin dihormati, kepengin sampean mau ngiyekno aku tok ora ngiyek liya iku ya kalbun iki. Nggih biasa mawon. Makanya orang itu harus dilatih menghadirkan Allah bahwa saya mengajar ini karena amrullah, Allah menyuruh saya mengajar. Dan fa'ajuhu ya alam. Jadi sama harus niru para nabi dulu. Nabi dulu tiap dakwah kampanyane la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa alam. Tiap mulang tiap dakwah ngono, aku ora arep diopahi in ajriya illa alam. Tak arep opah sangka apa. Kiai saya kira wani gantinya. Tapi dia sakit disyariati gitu tadi, disyariati kok sidik nih. Ini wow nih, banyak kiai yang ketemu umatnya pas mulang tok. Mereka anggar terlalu terbuka, ujung-ujungnya terus kompensasinya terus dunia.
Nah, sebab itu ya banyak ulama yang membatasi diri pas mulang tok, pas sholat tok. Karena kalau dituruti terus itu kok rawan gak in ajriya ila Allah. Nah, itu kan rawan, karena rawan tidak mesti begitu. Tapi agak-agak maksudnya rawan tuh. Ya itu jenenge apa? Innalil Qur'an dhahran apa? Sebab itu Sayyidina Ali saking diirim inna hauna uluman jumatan law wajadtu hamalatan. Ilmu ku kakek, tapi sapa sing layak nampa. Dadi dekne dhewe ku gak yakin ana sing iso nampani. Muga kula bayangno lah ngoten. Ngalim sak kula wae wis wong bingung gitu lho. Nek saya dinali kan buyute napa? Bingung gitu lho. Apa meneh? Ya itu tadi ilmu itu udah ada habisnya. Dan dia masuk akal ketika seorang Imam Ghazali hikam nerangno makna batni, makna batinnya itu dia masuk akal. Paham? Kalau ini tumbat tafsir Ibnu Katsir. Ibnu Katsir itu bikin mukaddimah itu Alhamdulillahilladzi anzalal kitab. Alhamdulillahilladzi ja'ala dzulumati wan nur. Alhamdulillahilladzi fatiris samawati wal ardi. Alhamdulillah. Terus beliau bilang begini dalam mukaddimah. Semua sifat Allah yang terkait dengan nuzulul Quran itu selalu dibuka dengan alhamdulillah. Artinya satu nuansa syukur, satu citra syukur, satu dorongan apa? Syukur. Piye alhamdulillah itu kaulus syakirin, sesuatu sing dekat dengan wong sing syukur. Sebab itu Quran ora ngarah ning gone atine wong sing ampen rupek tadoyuk fitin taharruf fit. Mane kena dadi kiye cek santri. Angger atimu ora padeng ora ngarah kelebon Quran, men sumpek ra di dhuwit, tukaran sumpek geger mbek tontok mbek mertua ora ngarah kelebon Quran. Mergo wong nak sumpek kok angel muni alhamdulillah. Nah, padahal Quran dibuka mbek alhamdulillah terus. Quran niku ora ana dibuka mbek astagfirullah. Mergo astagfirullah wis timbul wong sumpek. Innalillah. Oh, apa meneh dibuka mbek innalillah. Malah nek ada di kiai kudu setengah uraan, uraan itu biasa dekat muni alhamdulillah. Nyatanya kalau uraan malah gampang paham Quran. Itu bukti bahwa Quran itu ada makna batnan, makna batin, yaitu Ibnu Katsir membuat natijah kenapa semua sifatnya Allah yang terkait nuzulul Quran selalu dibuka pakai alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal kitab, alhamdulillah kada. Pokoknya yang terkait nuzulul Quran itu dimulai dengan bahasa-bahasa yang arahnya itu syukur. Tabarakalladzi nazzalal furqan, alhamdulillahilladzi anzalal kitab. Tidak ada dimulai dengan astagfirullah atau bahasa-bahasa yang menunjukkan tadoyuk fit. Karena agama harus dimulai dengan merasa syukur dengan Allah. Ini ku ridho be apa sing dikersakno pengiran. Paham? Itu jenis makna batnan. Nah, sebab itu khamr ya kayak itu. Mabuk. Nah, mabuk itu apa? Secara fisik mabuk itu ya minum arak sabu-sabu. Minum arak sabu-sabu setengah ngeflek kok dibedo wong to tersinggung joto. Ini makna batin ini mabuk kekuasaan, mabuk dan ini aku kesinggung ya ngamuk. Wes kok dia ini simpel ora krasi. Iku yo ngamuk tenan ya. Ya ada wal-baldo kan tenan ya. Ya papane mabuk, mau kira mabuk entuk, ya biasa wae to. Ujung-ujungnya kita tersinggung mergo mabuk entuk. Cara ora mabuk entuk kan ya biasa. Dari pas dijadi ini mau cair. Nah, cairnya kena, orangnya kena. Loh, ketika orang tenang kan mau ngawali mabuk kan ya biasa. Nah, tapi ngawali mabuk ya. Ya benar kumul adawatan apa? Itu kan ikut makna batin. Nah, ora talebokno ati. Ya kan sama kan mabuk bisa fisik, bisa non. Fisik. Cara bahasa Arabe iso lambi sama nami. Iku jenenge ilmu. Iku ning ilmu tafsir ngoten keterangan. Kita ya bener bener nek wis kok repot. Laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus sholihati junahun. Laisa ora ana iku 'alal ladzina amanu ing atase wong sing iman wa 'amilus sholihat. Sampeyan nak niku nggih supados takfik nggih. Niku tenggene ulum tafsir ini kula akan crita niku kula mun tak niatin nyenengno bocah-bocah sing kersane seneng ulumul Quran. Kados lafaz ya ayyuhal muzammil.
secara fisik saat Nabi ketemu malaikat Jibril teng Gua Hira, secara fisik Nabi ini kan redeg. Mergo Nabi itu pengalaman pertama ketemu alam gaib redeg. Bareng redeg mulai muni ning Khadijah zamiluni zam. Aku kemuli mergo redeg. Diarani ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudaththir. Tapi sampean delok teng tafsir Baidawi napa Ibnu Katsir juga bisa dimaknani wong kemulan nak nunjukno tunak-tunuk males. Jadi ya ayyuhal muzammil mat iki tugas akeh, kemal kemul nang tenanan dakwah. Sebab itu kiai kan kudu energik, kudu gak kemal kemul. Sampeyan delok teng tafsir Baidawi ya ayyuhal muzammil. Jadi makna zahirnya itu tadi memang pastinya Nabi kemulan. Makna batinnya muzammil itu mutakabir. Wong sing males-malesan iki suwaye kum fa anzir wa rabbaka napa? Takabir. Suwaye dakwah kum fa anzir wa rabbaka kemal barbar. Lho kan enak mulu ngomong aku sing tuku kitab sing ditawa. Enggak tajal murah. Ora bati-batinan lho. Nunun, ramah akal. Ketika di mana nih batin itu ada masalah akal. Ya tidak janggal, memang iya gitu. Ya kan gampang kan, mana nih Quran itu gampang. Karek ana sing nampa layak ta ora terus dinane. Dinane kan pokro lho, ora ngomong ngono. Aku kok mau akeh, to iki kok nampa. Gak karo-karuan. Salah ladina amanu. Laisa ora itu ana ladina amanu ing atase wong sing iman wa amil lan nglakoni sapa alladzina sholihan ing grobro ngamal saleh apa jinak punapa dosa. Siman dalam perkara ta imu kang wis mangan sapa ngake akal itu siman sapa ngake menal khomri wa mes kok taslim sedurunge diharam. Ida matakon alikane akhire takwa sapa wong. Tau ngono lah tapi akhire takwa ilmu haramati dikese takwa ing barang-barang sing diharam. Wa amanu lan padha iman sapa alladzina wa amil sholihat. Sumata mongko takwa sapa ngake wa amanu wa amil wa amanu esabatu ala iman tegese tetep ing atase ala takwa ing atase takwa iman lan iman. Sumat takwa mongko nuli takwa sapa wong akeh wa asalulan bagus sapa wong akeh ala amal ing amal. Wa wa guti apa yuhibbu seneng sapa al muslimina ing boro-boro sing nglakoni ihsan. Di makna annahu yuhibbu. Di makna annahu lan makna sak temne Allah yuhibbu. Iku ganjar sapa Allah ing muslimin. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman layak duwan nakum wa. Yektine bakal nguji kum ing sira kabeh layak biron nakum. Tesih bakal nguji kum ing sira kabeh sapa apa disein kelan perkara. Yursiluhu lakum kang nglepas sapa apa ing sek lakum maring sira kabeh minasaiti sanging buruan tanah haram. Minasaiti sanging buruan tanah haram. Ini pas musim-musim haji yang tidak boleh berburu saidul bari. Niku malah saidul bari sangat banyak dan melimpah dan mudah didapat. Wa qurima alaikum sayyidul barri madumtum napa hurma. Tapi aneh pangeran pas haji pas derenge tahallul malah kata sayyidul napa barri. Semana manuk doro dan sebagainya itu kan mudah tersentuh, mudah diburu. Ya iku pangeran malah muji jenenge layab luwanakum wa bisai minas sayyidi tanalu napa aidikum. Diuji mbek buruan-buruan sing mudah didapat. Ai siworu tisi kewan-kewan sing cilik minisange suwetana lugu aidikum. Kang merkole ing soet apa iki kumpira-pira tangan ira kabeh warimah hukum lan panah-panah sira kabeh. Ail kibaru min. Dise sing gedhe mili saking soet. Wa kana dalika tu Hudaybiyah lan ana apa dalika kono-kono peristiwa iku bil Hudaybiyah kerawan ing dalem tanah Hudaybiyah. Wa hum halite sahabat ashabul muhrimuna iku lagi ihram kabeh. Fatanat mengko ana apa alwahsu apa napa jenenge buruan hewan-hewan liar wa tairulan manuk. Iku taksal niku napa nungkepi ulun makna Jawa ora. Jawa kula niku kuwatir Jawa jenengan ra paham. Taksa niku nungkepi cara Kiai Jawa Rembang. Napa maknane? Banyak yang melimpah sampai meluas niku jenenge taksa. Kados fawasahama dosa idyasat sidratama biasa. Ketika arah diliputi oleh cahaya nur, cara bahasa Indonesia diliputi di napa cara bahasa ditungkepi nek cara bahasa. Napa jenenge? Enggak nggih ngopo. Tak ya kepene. Ora ora karepe. Ora yo nggih. Kepene tak apa, Pak. Preman konflik itu.
Oh, nanti kegiatan betul kegiatan. Konflik repot to kiai nganggur. Kiai nyeratok sibuk. Ora di kegiatan konflik. Ganti gue napa? Iya, dan padahal sing didu wong iya. Wa tairu temanu tasarun napa? Meliputi pokoknya banyak melimpah siri kali ing dalam gon-gon manggone wong akeh. Riya alam Allah. Iki jenenge ujian supaya mirsani sapa apa ilmu durin kelan ilmu sing ketok maning wong. Ya kok kang wedi sapa wong ku ing apa bilo iki ing dalem wektu kok. Halon de dawuh bilo iki halon dadi hal wa iban bisa saat wae. Lam yarahu kang ora mirsani sapa wong ku ing apa. Meskipun wong gak iso nyekseni Allah langsung nak wedi tenan ya tetep wedi. Pasam iku mongko ngedoi sapa asida ing bumi. Mohon nggih di rumah akan ngutadung nerangno makna zahir nggih makna napa? Niki makna zahir memang fakta orang haji itu kan haram saidul bari maduntum. Tapi pangeran duwe sunah anggere ngaramno itu malah dicoba, diuji. Gini akhirnya malah banyak saidul bari yang mudah tertentu. Begitu juga kasus cerita Bani Israil. Cara tiang Yahudi itu hari suci kan dina Setu, atau sak mangke kan Setu hari Sabat, hari ini tiang. Ya, pangeran larang berburu dina napa Setu. Tapi pangeran nggih ujian ini istatihim khitanuhum yauma sabtihim surro'an. Wa yauma la yasbitu namala lata. Jadi wong Yahudi diharamno buru dina Setu. Tapi nek dina Setu malah iwak melimpah teng pantai-pantai. Jadi wa istatihim khitanuhum yauma sabtihim. Jadi iwak-iwak itu ikan-ikan melimpah justru saat dina Setu. Lah nek ora dina Setu surah awal malah yasbitu nala taksihim. Nak pas ora Setu ora pati teko. Ane pengiran mak muji mesti mbek barang-barang sing parah. Ini kasus saniki. Kiai itu paling sering fatwa wong aja kedu, aja geman kecoba duwe. Tapi pengiran yo pinter. Sawangane ape ana dhuwit medhur. Pengiran hampir nyoba mbek barang-barang sing diuji. Paham ya? Kiai paling sering fatwa wong iku ora oleh parek-parek seneng dhuwit. Tapi diuji sawangane dhuwit pe medhun gampang. Lah pas ora diuji pas kita sufi-sufine dhuwit ra medhun. Ngono iku jenenge diuji. Nggih kula tuh dikonco ke atas sing latihan kiai. Lha nggih zaman kula santri cek tirakat. Ora dicoba wedok. Saiki kiai suge sering ana rondo konsultasi mbek aku. Aku menungso kepikiran. Tetap diuji. Iya nak poligami gak apa-apa. Lah ora poligami ya haram tenan. Ya kita ini punya masalah-masalah begitu. Jadi kue nak jadi kiai melarat coba ya melarat tukaran mbek bojo dhewe perkara pawon, perkara blon. Nek wis mapan tukarane perkara dicurigai. Ngono ku coba parek dhewe. Kowe tukila jala ya ana rondo konsultasi. Perawan konsultasi. Perawane ibadah, seneng kiai dari ibadah. Lah kiai ini seneng rondo itu. Mulane jadi kiai ku lara, perkarane rondo seneng kiai dari ibadah. Jarene kitab-kitab delok wajah wong alim ibadah. Lah saiki nek waliane wong alim delok iku. Lho, iki makna batin. Dadi anggere kecoba mesti diparingi parek. Niku mau wong wayahe haji ora oleh sayyidul bari, malah sayyidul bari ku gampang. Tanalu aidikum marima. Begitu juga wong dina Setu dilarang berburu. Malah istatihim khitanuhum yauma nafsab. Ini cara santri pas latihan tirakat ngoten. Pas puncake tirakat malah bodho. Terus nanti nggih kata sanian kita tirakat. Kita kan pernah lama bangga dengan zuhud, bangga dengan warok. Kita pernah lama bangga untuk duit ke pemerintah. Nah, saya diwayahe dicoba. Loh, ya ini bataria wajar enggak apa-apa. Wong ana takdir. Bukan biasa enggak biasa mawon. Ngene kula mun gampangan. Iku wis sunah pangeran nek barang dilarang diparek. No itu biasa.
Ya biasa sebutan apa biasa mah. Kok GR sampean ora. Wah, agar dilarang diparek. Nah, itu makna batine. Ini ku tanah luhu aidikum marima hukum. Istatihim khitanuhum yauma nafasa. Lapas ora dina setu wae malas itu nanggelata. Ini jenenge coba. Tujuannya Allah ben iso sapa sing takwa tenan. Iku jenenge liya alam Allah maya qabuhu. Saman mengkoti sapane wong iktada. Iku ngliwati batas sapa man badha dalika sause mengkono-mengkono den uji badha dalika nahi. Tegese sause mengkono-mengkono den cegah anu saking mak utawa saking saidul bari. Fatoda mengkon buru sapa wong ing saidul bari falagu adzabun alim. Mongko tetep kedhe wong adzabun disiksa alimun kang loro. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman tak kulo mateni sira kabeh asaida ing buruan. Wa antum khalite sira kabeh hurumun sedang ikram mukrimun nasi ikram kabeh bi hajjin umrah. Tapi badhe ngaji niki ampun gemban melok-melok muni maknani buatin malah tersesat dadi aliran kone. Maksudnya anut sempat ana panduan, kalau panduan ke istiade malah gak karuan malah. Kok keleni kabeh malah gak karuan nang Quran terus makna batine piye kok GR gaya ngono iki. Oh. Masalah bener batin ati ana kiai maca tafsir kagantika di surat. Tekem ra cukup maca iku. Mergo kadang wong over. Ketika merasa tahu terus sebab itu kita harus masih belajar. Pulau Piamban kita sinau kitab-kitab tafsir sing muktamad. Ya itu tadi ternyata memang selalu ada makna itu innal Qur'ani dzahirun apa? Cuma kan untuk menentukan makna batna ini butuh satu ijtihad ya, yang dari ulama yang memang membidangi hal itu. Iku cara bahasa wong kampus, nah cara bahasa santri ini sing wis tok mukasafa. Memang dia dapat ilham, dapat kasih dari Allah bahwa ayat itu maknanya begitu. Sebab sampai itu tidak bisa, sampai maknanya seenaknya. Imam Ghazali ngeritik banyak aliran batiniah yang karena makna batin itu terus tersesat. Itu contoh paling gampang ini kasus itu, ya, kasus masalah wiridan. Masalah wiridan itu kan yang paling afdol kan afdolu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Jadi tahlil yang paling populer ning NU kan fa'lam annahu la ilaha illallah. Redaksi ini kan standar fa'lam annahu la ilaha illallah. Setiap tahlil la ilaha illallah. Tapi kemudian terus ada satu sektor, satu aliran, satu firqah yang mengatakan wong kok ijek keucap la ilaha illallah makam rendah. Mergo ijek keucap iso muni la ilaha illallah. Dadi urung iskak, urung mabuk. Mergo wong lak wis puncake eling Allah, ora ngarah keucap la ilaha illallah. Muni Allah ora iso. Iku sing disebut ning Imri fa usribat makna dhamiris san. Sing iso kelakon mau dhamir sak entek. Iku mau hune tok. Mergo nak cara nahwu kan salam mongko ngerti sira ana sak temene kelakuan. Ning hune jenenge dhamir napa? San. Lah isine hu ngene iku la ilaha illallah. Tapi akhirnya sekte iku pas mursite, pas pendirine dulu. Pas muni dhamir san menyen ngawa tenan. Dadi wiridan gak ilaha illallah tapi tenang, jadi sejarah. Pas niku faktor pendirine, faktore panjen jaga tenan buka sama. Ora, tak iki. Iku jenenge Pak Usribat makna dhamiris sani. Mereka ini sudah menyatu. Usribat itu jenenge wis menyatu. Cintane mbek Allah wis menyatu ning ati jenenge usribat. Mergo wong Arab nak ndare sesuatu sing menyatu jenenge usribat. Kaya kaum Nabi Musa wis seneng anak pedet istilah Quran wa usribu fi qulubihimul ijl. Istilah napa wa usribu fi qulubihimul ijl. Di wong nek wis khabir ning Allah pas puncake muni la ilaha illallah ora iso, muni Allah ora iso. Isane mau muni. Sebab itu sampe nak rohkan sebagian sirka nak wiridan iku genteni makna dhamir sa'an fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah kemudian itu jadi firqah sampai sekarang banyak. Nah, tapi mau kecuman hune tok ora kudure lah itu yang perkara. Kecuman hune tok ora hadire. Ya kaya wong saiki wiridan ae wae ora hadire Allah kecuman beda-beda kita. Lah ora men repot to. Mbok larang iku wiridan
Iku ora sing krana kon sikil wiridane. Mbok larang wiridan tapi ora mbok larang kok mau marisi gedak-gedek ketok. Nah itu kan repot. Padahal standar wiridan idza dzikra wa wasilah. Jadi wasilah kulubu hilang sekarang mau gedak. Ya sama kayak itu makna domir lisan itu lahir sangka muka safa sehingga muni la ilaha illallah itu ane muni hu tapi krana muka safa. Saiki umat hu-hune tok ora usah muka safa. Lah iku beda level anut-anut yo muni resikone. Lah saiki nek cara jenengan sepundi? Ya nek kita ngrasa awam sing umum-umum ae. La ilaha illallah kowe sing umum-umum wae ora usah melok-melok makna domir lisan. Paham ya? Jadi saya ini akhirnya ya ilmu dia tak dono melok sing umum-umum bae. Apa naik kelas terus juga ceblok. Malah satu sing sederhana tapi aman. Dibangge pondok gede rano santri ini akhirnya bodoni proposal loro lan aman jujur maksudnya ini cerita gue ya nara salah nanti tapi jelas itu mau kata jadi mau keduman hasilnya tak keduman adi ini kan repot padahal dia itu jadi mitos tenang. Wong kok iso wiridan kok iso ngajero domir tani bukti fausribat makna domir tani fauri badilhani til alhani nganti mabuk itu nganti kaya napa jenenge sinari gitar. Mana rata-rata ulama sufi ora pati ngaramno gitar. Semenjak dulu zaman Jalaluddin Ar-Rumi sampai Habib Lutfi ini biasa dolanan piano gitar. Mergo istilah dalam sufi nek wis hadir ning Allah iku dengan sendirinya joget. Iku jenis tarawian Jalaluddin Ar-Rumi. Iku bisa pancen krono asik mbek pangeran. Ada iki wong niru karek joget itu. Pokoke wong yo anake dipek enak itu. Ya tunggale rumah santri nak wong dhisik minterno tenan. Saiki kok keduman iso ngongkon mijut santri. Gak kate minterno tapi kate ngongkon mijut. Ya kok dipek enake. Soram. Mulane sampean buta wong luar biasa. Lah kula minter ora tau ngomong iki. Ya perkarane ape ngomong Mustafa kan tuwa. Tapi memang butuh nggih. Artine alternatif pilihan-pilihan ilmiah sing rasional sing wonten riwayat. Kula kan gak ada riwayat. Sampeyan agak di riwayat. Sampeyan golek riwayat kula mulai sanad sing sampai sing lain-lain wah kontak niku kula gak ada sanate. Mana aku kerungu tok. Ini Pak Usribat makna domiris. Nah, inilah saiki ora krono usribat, ora krono tertanam kacapan ning ati usribat iki mau muhabu tok. Misale tarian Ar-Rumi ya mau nari tok. Riyen tarian Ar-Rumi itu berangkat saka saut ilawah sampai dengan sendirinya nak. Nah, dikata Habib nak mau lidur Rasul, kok nganti juga tenan. Tapi itu banyak faktor majdzub, memang sudah benar-benar Rasulullah hadir. Sehingga tidak ada bentuk dibaan yang pakai domir ghaib. Mergo kaya Rasulullah hadir kabeh dibak itu dikarang oleh orang yang Rasulullah itu hadir. Sebab itu bentuknya khitab. Assalamu alayka ya Rasulullah atfata yajir. Tak semua. Assalamu alayka ayuhan. Karena Nabi itu hadir. Tidak ada assalamu ala Rasulillah, assalamu ala Muhammad. Kalau itu kan kesannya Nabi tidak hadir. Jadi mereka seakan-akan mukhatabah. Assalamu alayka, assalamu alayka. Kados kita maca Fatihah. Pertama Allah masih jauh, jika kita masih baca Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir. Lama-lama Allah ini hadir. Ketika hadir kita sudah menunjuk. Ini ku iya karena butuh. Jadi pertama Allah setengah ghaib, bareng wis mulai hadir, kowe nyebut tak iya karena itu memang urutan ibadah ngoten. Seakan-akan budillah karena tarau fa ilam tarau kun tarau fa innahu. Jadi kita harus hadir. Nyembah ning Allah kaya Allah ning ngarep. Kowe saiki daerah Nabi Muhammad kaya Nabi Muhammad ning ngarep jenenge assalamu alayka. Jika ulama-ulama dulu Habib nama Walidur Rasul ya masih tenang nanti joget. Wong-wong ten hadran itu lagi nyata. Tenggene daerah kula ana Kiai Sepuh jenenge Mbah Nafik. Terkenal Kiai Sepuh khusyuk. Lho niku nek wis wayahe dibak tetep joget. Tapi niku
Wong sakwise kayak gitu juga tidak. Itu kan dulu mulai Jalaluddin Ar-Rumi sampai memang faktornya begitu. Nah, saat ini wong, sampai saya ini milih apa? Apa milih ranut kabeh ya radio GT bareng. Nah, ini terus dilawan. Akhirnya ulama-ulama NU, sing ulama kiai syariat, wes saiki ora usah tarian Jalaluddin Ar-Rumi, tetep eling pangeran liwat gitar, liwat piano haram kabeh. Cara kula wis setuju fatwa niku, wong kirane sing ditiru ya ora ilinge. Yo GT. Enggak. Cara macan tamil, cara P3 Jogja ditutuki ngono ae kok repot. Jadi kasus ning yai enak ngoten terus ditutuki. Tapi sebetulnya dari segi riwayat itu memang ada model eling pangeran di Jogja itu memang dari segi riwayat napa? Ada. Wong artine at-fataya jirota alamin itu alam karuha waqat maddat khutuwa toroban wakana toroban itu perilaku yang sudah tidak sadar, tidak terkendali karena mahabbah toroban wakana. Ini yang terjadi tiba-tiba toroban, wahana ilatil kalma alim itu toroban, jadi sudah toroban. Mulane burdalu sing ini kan pas mulut kalau terang, burdalu dikarang oleh orang yang merindukan Nabi. Sampai amin tadak beri jironim bibit, orang sampai mazat tatam anjaram min muklatin tidak. Aku nganti metu getah terus nangis nganti metu getah, aku eling wong terus. Jadi aku eling kanjeng Nabi. Mulane pas itu kan bahasane kok terus. Amin tadak kuri jironi bidi salami mazat tadab anjara memuklatim bidami amhabatir rihum mintil koi kalimatin wa omadul barku fidul ma'imin terus teruhani kan mergo aku ku eling dosa sing aku akhirnya melanggar sunai wong sing urip bengi ini ku akhirnya dia cerita dolimi kanjeng Nabi sing bawa ajaran bener kok ajarannya ra tau tanut semenjak itu terus burdah dimulai ngelem Nabi terus. Di pertama dia ngerasa salah, karena ngerasa salah rindu be Nabi, terus dia ngerasa melanggar sunnah kanjeng Nabi. Terus beliau terus madeg, terus ngelem Nabi nganti sak entek burdah. Nah itu redaksinya kan, ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana. Terus maghfir lana ma madha ya wasi al karom itu terus ngelem Nabi terus sampai puncaknya terus tawasul be Nabi. Paham? Jadi kehadiran Nabi itu harus benar-benar. Wah, ulama sing jan muka sapa tenan. Dia kudu nate ngipi ketemu Nabi. Nah, orang nyai orang ketemu Nabi orang keren. Orang batin cara saiki orang kok iso. Tengah ilegal. Orang untuk peresmian. Nah, sing Nabi nur mati ngakoni kok pede teman-teman. Malah sadol umat bareng. Pak Wirang ngakoni. Oleh depan era terdaftar. Tekan ke signal. Nah, tapi memang di Burda itu kelihatan sekali ya. Bahwa pada posisi majdub ya, terus dikenal istilah jazab. Niku maknane majdub jazab itu wong wis ketarik untuk pangeran. Ya niku memang dulu zaman ulama-ulama dulu para habaib itu memang berhasil ya, menembus hijab-hijab sing kasat mata. Jika roh tenan kanjeng Nabi, roh tenan sing nur-nur sing dikersakno kanjeng Nabi. Sebab itu dhamire itu khosifat sedanten. Paham ya, ini asal usulnya Maulidur Rasul kok karangannya sampai. Sebab itu semenjak itu terus banyak karangan-karangan sing saya mimpi ketemu Nabi dengan nasihat begini-begini. Dia sakit sekian tahun terus dinasihati Nabi begini. Dan Nabi piyambak secara formal dalam hadis sahih yang ngendikan man ra'ani fil manam faqad ra'ani napa haqqan fa inna setan la yatamasalu bisu. Jadi wong sing ngipi ketemu aku ya ketemu tenan. Mergo setan ku gak mungkin mendo-mendo awakku. Man ra'ani fil manam faqad ra'ani napa haqqan fa inna setan la yatamasalu napa bisu. Tapi kemudian itu tadi sing terlalu percaya ngipi Nabi sudah diklenik. Nah itu sama. Nak maca selawat ping 1000 apa turu baru wudu ngipi ketemu Nabi. Lah itu sudah ngeri. Kalau gitu kan tidak karena mahabbah, tidak karena sal, tapi karena mau kamu ciptakan. Ini cara bahasa politik yang ngono wae sebab rekayasa. Senenge rapati asli tapi kepingin entuke tenanan. Nah, niku repot. Binane umat rapati tenanan entuke ben akeh lah. Oh, ngoten niku pun rekayasa, ngoten niku bener. Mulane agak iki ora mimpi ketemu Nabi tenan. Ora tangi junub pira-pira.
Orang ngimpi ketemu Nabi malah ngimpi ra karo-karo. Umumnya ora adone, barang radone diadu-adono nggih repot. Lah itu burda dikarang sampean delok, redaksine ra ngoten. Sampai cerita sebut ini dalam tu sunnataman ahya dzulama ila anis takat qadamau durramin wa rabi wasadamin sahubin ahsa'ahu wa tahtal kisarati kaswan mutrafal adami. Aku dolimi sunnah wong sing ahya dzulama ila sing murid-murid bengi anis takat qadamahu sing sampai delamaane wae aboh. Jadi niku mulai Sahibul Burda nyifati, jadi beliau itu mantan penyair. Terus dia penyakit falis, itu mati separuh. Beliau tobat ngelem-ngelem nak. Bila ya oleh kudol, bengi tak gawe nyanyi, tak gawe jadi penyair. Padahal bengi ini Nabi ahya dzulama ila anis takat qadamau durrami warabi. Nabi itu sampai saking seringnya sholat nanti sikile itu napa? Apa? Begitu juga Nabi saking kepingine tirakat sampai pas lesu wetenge diganjel waktu. Saiki wis warak lagi bentuk luwe akeh. Oh itu kan wasat damin sahobin ahya'ahu wa tawa tahtal kisarati kaswan mutrofal. Padahal Nabi ku wong sing dilapuri gunung Uhud siap dadi emas demi nopang perjuangane Nabi. Wara wadat jibalu summamin dhahabin an nafsihi fa'araha ayyama. Padahal Nabi tahu ditawani gunung Uhud dadi emas gak kesel. Toh Nabi dalam keadaan sering lapar. Terus akhirnya beda nyintur loh betapa Nabi itu sangat mencintai Allah akhirat sehingga kelaparan kesusahan hidup kalau artinya mergo Nabi wis kuat sampai hayatul akhirnya jenenge wis makome wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu bener-bener khairul laka minal ula. Misalnya sampean ngaji wis mosok ikhlas wis kuat. Lah aku jek tersiksa ra disenengi wong to tersiksa wong ra salam tempel berarti kowe jek kepengin donya. Nah itu senang akhirat sekali ikhlas itu puas. Mergo wal akhiratu khairul laka minal. Lha wis jos nak makome ngono. Ayo gampang tersiksa mutung konflik. Oh ramutus. Tapi basaria lho, nak basaria basaria. Tapi tetap orang mutu. Ora basaria basaria. Mergo makome urung wal akhiratu khairul laka napa? Nak makom wis ngono itu biasa masalah duniawi. Wong kula bayangno umpama sing ngaji temri gedeng kula sedanten. Sak sekolah dara kula ora ngarep susah. Kepikirane ora. Ora krono sombong koten, pancen wong Islam kudu radhi wa adu maradu. Kita mikir diri dari Allah ta ora? Mikir diri dan ruhen itu laler ora ono. Ora ono, lho nggih. Dibandingno Allah manusa ngopo? Wong kita Islam berarti radhi wa adu maradu. Lah soal kita apik wong pancen perintah Allah kan apik, wah sini napa hibul. Ora ana apik kita krana kompensasi, apik ben diapiki. Ora ikhlas jenenge. Apik sithik wae yo ngapi. Niai rong dina yo duwe akeh, yo proposal. Nek niat niai sing ikhlas. Lan nek sampeyan ndak proposal kok ora enggak. Nah. Tapi ra bener lah, kandang. Ngarane mboten. Senengane dengan dalil Pak. Nah niku Gusti Bang kecekel wong iki. Lah nek wong yo manfaat. Wah sekali-kali kususun ke uang. Senengane dibang kecekel wong dia. Lah ya nek wong yo manfaat. Senengane ribet. Tapi ra apa jelas kok. Ayo pancen ngoten ya mau judule iki nalil Quran doron apa? Bahan. Judul niku ilmu bujan ora salah lebokno ati. Tapi sing jelas ben roh asal usul ilmu kok terus munharif terus rubah. Ini wau sangka wong Islam hadir Allah sampai ra iso muni la ilaha illallah isane muni hu terus terakhir mau karek hahu tok ora eling pengen. Jalaluddin Arumi saking asike mbek Allah kan cara masuk akal to. Orang karena dibar karena ada penari telanjang apa iso joget saking senenge menikmati irama musik malam. Kenapa orang tidak bisa nikmati Allah sampai joget? Padahal Allah luwih layak dinikmati. Mas Jalalain ini bener cara teori sufi bener. Beliau nek seneng Allah hadir sampai joget bener. Tapi kemudian terus joget Arumi jadi tarian, jadi paham tarian Arumi. Nah, tapi sing jamin ilinge pengenan mbek tariane.
Ya sing jamin gak. Sing jamin to. Tapi sudah ora oleh lho, tetep ora oleh. Ora sing lahu terus gua anggap wah niru-niru yo. Iso wae ning pangeran tenan. Wis udon ora oleh. Wa man desaba wong kota lagu materi sapa man hu ing ikhlas Saidul Bari mingkum sangi sira kabeh mutamitan hale jarak fajaza umisuma kota laminan fajazaun mongko ana piwales iki niku cara wong kaji jenenge diam angger melanggar jenenge napa diam bayar kapitan ini kelantan bin waro imalan rofa'na perkara badhe sakwise jazaun fa alai jazaun mongko wajib ngatasi wong jazaun te piwales wa te jaza iku misuma kota laminan iku misluma iku sepadane perkara kota kang mateni sapa menani saking raja kaya sibhihi tegese sing serupane nak fil koting dalam kejadian ya fikiratin bi idhofati jaza lan kira idhofai lafaz jaza jadi sebagian kiraan iku fajaza mislima kota jadi mboten nak kiraai kita kan fajaza misluma sebagian kiraai berarti fajaza mislima kota minan na'am. Iki jenenge wa fikiratin fi idhofati jaza. Ya hukum ingkang ngukumi bi iklan jaza adi misri kese iklan sepadan sapa rajulane wong lanang loro dawa adin kang duweni adil nikum sing sira kabeh. Ketep fa'ali. Dawa adin kang duweni adil, wong loro sing duweni adil nikum sing sira kabeh. Lahuma fitnatun, lahuma tetep kedue dawa adin fatonatun di kecerdasan to, fatnatun di kecerdasan. Yumayizani kang iso bedakno sapa dawa adil. Biha sebab kecerdasan iki iso bedakno asbahal asya. Ing luwih mirip-miripe perkara bihi kelawan ikilah Saidul Bari. Jadi misalnya ngeten iki. Wong pas haji kok mateni burung dara, burung menapa merpati. Burung merpati iku nak cara kewan sing dipangan wong kados wedhus, kados sapi miripe apa? Lah niki terus terangno wakat hakamalan teman-teman ngukumi sapa Ibnu Abbas, Umar wa Ali radhiyallahu anhu finu amati ing dalam burung unta. Misale wong mateni burung unta. Burung unta kan mirip unta, berarti kafaroe sanksine dibadanaken kelan unta. Wa Ibnu Abbas wa Abu Beta fi bakari wasi ing dalem sapi alasan wasi mari dibakaraten kelan sapi. Nah sapi alasan iki sapi. Wa Ibnu Umar wa Ibnu Auf dobi ing dalem dobi. Kewan dob bisaten kelan wedhus. Dobi jarung cuma maknane tergiling sampai kawuk sembuh kok. Ora malah duwe kewan iku melok ora mana. Yang jelas iku semua hewan-hewan Sayyidul Bari ana kafaroe. Wa hakamalan hukumi dia kan satu Ibnu Abbas Umar bin Mas'ud hamam ing dalem masalah burung merpati. Jadi nak mateni burung merpati dame bayar napa wedhus bisa akeh. Li anahu krana sak temene burung merpati wis duane rupane apa hamam ha ing sat fil abdi ing dalem nak ngombe. Ngokopi ngombe dianggap kembar. Hadiah krana dadi hadiah. Halun min jaza. Yaiku nanti makanan itu jadi hadiah pada penduduk tanah haram. Jadi disedekahno ning fakirul haram, fuqaraul haram. Balikul Ka'bah iki kan tumeka to Ka'bah. Jadi misale bariku disedekahno ning nggone wong seputar Ka'bah. Ayo baliku tegese nyampekno sapa wong bi iklan Sayyidul Bari al-Haram ing tanah haram. Fa bahu mongko nyembelih sapa wong bi ing dalam haram. Wa tasaddaqulan sedekah sapa wong bi iklan ikilah niku wau nggih. Jadak wau lawan. Nggih jadak niku wau jamin ala masa kini ngatasi wong miskin-miskine tanah haram. Wala jusulan ora wenang upaya bakayan to nyembelih sapa wong haitu kana kirane ana sapa wong. Ora oleh nyembelih sak sembarangan. Kudu balikul napa? Ka'bah. Wa nasbu tena sampe lafat balikul Ka'bah nak tanah haram dadi naat lima qoblah. Maring barang sing sedurunge dawuh balikul Ka'bah niku naat saking hadiah. Wa inudi fasana janto diidofano pelafat balikul Ka'bah. Di anak idofa tau krono sak temen idofa lafat balikul Ka'bah latu fi. Iku lafziyah tunu lafziyah. Latu fi ramai daya apa idofa ta'rifan ing tarif. Fa ilamnya pun mangko lamun ora ana iku iso iki kedue buruan apa misun padanan nana ami saking kewan-kewan sing niwa sing raja kaya cara Jawa maknane raja kaya kados wedhus sapi. Kal usuri kaya diri manuk umprit wal jaro dilan walang. Misale wong mateni belalang utawa mateni manuk umprit iku terus kembarane apa? Mirip wedhus apa sapi kan gak mirip kabeh. Fa alaihi mongko wajib ngatasi wong kimatu te kimai usur ya dinilai di persentase ya diuangkan nominalkan kira-kira nilainya pira pantes itu. Au kafaratun ta'amu masakin. Utawa iku wajib ngatasi wong kafarat, tenute bayar kafarat. Wiru jasa saliyane jasa. Iki saliyane sanksi sing mun liwat. Wa in wajada senajan metu sapa wong bu ing ikhlas jasa.
Dia te kafaro iku to masakin niku ngekeki mangan pira-pira miskin. Minho li kutil balat saking umume kekuatane negara. Kale wong Arab ya kurma atau gedhe. Nek wong Jawa ya beras. Iki jenenge minho li kutil balat. Oleh ngekeki panganan mak ing perkara yusawi kang iso padani apa mati matal jaza ing nilaine sanksi. Rupane likuli miskin dan mudun. Tiap sak miskin sak mud. Sak mud niku rata-rata nak tiang-tiang darani gitu ngene kitab-kitab ku sak gegebane wong Arab sak menen ping kalih. Yo ono sing darane 2 kilo setengah, 2 kilo dari macam-macam tiang darani. Semuanya pantes ya, sok sedekah berapa kilo minyak uang. Oh pantes ya. Wa fi qira'atin nang dalam qira'ah idofati kafaroh lawan idofai lapat kafaroh 5 badal. Berarti au kafaratu to'ami masa. Ya, jadi qira'ah kita kan au kafaratun to'amu masakin. Sebagian qira'ah idofano jadi au kafaratu to'ami masakin. Jadi idofano. Wa ya ta idofalil bayani krana bayan. Au adu dalika atau kafaroh sepadan iku kabeh, sebanding terus sepadan. Au alaihi utawa ing atase wong adu dalika utis padani kabeh mesti dalika soam padane iku lapakan. Siaman rupane poso. Ya sumbuhu masani sapa wong ing iki lah jazaan kulimut din yauman setiap sakmut berbanding poso sedina. Wain wajada lamun metu sapa wong ing semut wajada wong wajib sapa dalika mungkon-mungkon mut alih ing atase wong. Pokoke standar ya teng fikih rak ngoten. Nek ra iso ngene, nek ra iso ngene. Misale kafara pertama berdam, rapat berdam ngekeki mangan wong miskin, agak iso digenti poso nggih. Liyadu kawabala. Liyadu ka supaya ngiso ngicipi sapa wong wabala amrihi ing akibat prilakune wong. Etikola jazai amri tegese berate walese urusane wong. Aladi kang pahala wong ngakoni sapa wong ngampet. Karo dene wis kaji Islam gigatan nyadui manuk dorong nganti mati. Maksudnya liyadu kawabala napa? Amri. Jadi pangeran itu saking adile. Wis kaji sejarah peleng pangeran ape khusuk. Ana manuk dorot waduk ditendang mati. Mulane dikon dikai sanksi. Mergo ben ibadah itu fokus. Nah niki dadi pelajaran nggih jenengan nak ngaji cek ibadah kudu fokus. Haji niku mateni manuk doro sampai manuk emprit mboten tenang. Wis niat ibadah kok dolanan. Utawa kurang penggawean nyadu imam. Salat nggih ngoten. Kabeh ulama darani salat ambek mangan iku batal. Obat ping 3 nggih batal. Iku makna batine nggih ngoten. Wis niat salat ya salat ning pangeran. Niat salat digatan kupar-kupar obah-obah. Jadi jelas hukum itu jelas niat salat wis pasuruha katiran. Kudu bener-bener eling Allah sing akeh. Niat pasti nggih ngoten. Ya sami sampean ngeten iki niat ngaji tafsir ya wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa udah bisa. Jadi Allah itu punya aturan. Punya disiplin, niat kaji, mata ini manuk barang akhirnya kayak sanksi. Niat sholat ya sholat, mangan haram, mubah ping 3 batal. Itu nunjukno nek agama tegas, kabeh ono kudu ono aturan. Pak, jadi kiai ono aturane, kelas iku. Lho kok ora siap. Wah ini syaratnya nyen ngono siap ta siap, Bu. Ya pancen lah ikhlas wae angel iku. Lho aja ngedono dana cair angel padha angel. Jadi apa? Lah kecuali ora ikhlas hasil sugih sumbut. Wes ikhlas ilang dia ora medhit. Malah lara ping pindho ya, Men. Oh, kabeh ono syarate. Nah haram mboten, asal sesuai fungsine mboten. Misale santrine 10 lapor 10, nek itu lapor napa? Itu mereka pati bodoni terus kok sesuai fungsine ya halal. Tapi halal sing minimal. Ketika ulama semua harta publik itu harami minimal. Ini kalau cerita proposal mung kadung zaman Sayyidina Umar ini kisah nyata. Abu Bakar itu dino Senin dilantik jadi khalifah. Nggih, gandane Kanjeng Nabi mergo kapun. Iku Selasa cek moro pasar nggawa dagangane. Mergo beliau itu Al-Bazzar, iku pedagang kae. Tetep Selasane ngantor betul kae tapi dagang ten. Ketemu Sayyidina Ali, ketemu Sayyidina Umar. Abu Bakar, penting mudi. Ini dia pasar dagangan. Biasa jadi khalifah yang ngantor tengok-tengok engkok nak ana hitam konsol. Tak. Jadi Abu Bakar apik. Iki eleng-eleng ben Abu Bakar yo. Lah ya aku mimpin yo mimpin. Aku tak patani apa. Terus pertama sing di ide teori profesional itu tidak umat. Ana tanah Khaibar, ana tanah-tanah sing waqfun lil muslimin kon ngelola Abu Bakar. Cara saiki terus tok tanah upeti, tanah bengkok.
Tak cerita ini asal usulnya Islam kok ngalalo langsung kok. Jadi dia bahkan berjanji jadi khalifah ya biasa-biasa tetap ngantor, tetap mau pasar. Terus kalau Umar, Abu Bakar kalau saat ini untuk bengkok, tapi syaratnya gini bu, fal yalku bil ma'ruf, ngelola dunyane wong cek ikut cayatin, cek milik negara, cek milik publik, umpama terpaksa mangan itu sak kadare. Sak kadare gini bu standar wamang kana zonian fal yastafif, umpama kowe cukup, nah itu ora usah melo mangan, fal yastafif. Wamang kana fakiran fal yakul bil ma'ruf. Misalnya dia kiri, ada di proposal, ada terima benar kelaparan, dia oleh dia mangan sedikit-sedikit. Sebatas fal yakul bil ma'ruf. Kamu nak terus offer tuku sepeda motor Pro, GL Pro, berlebihan. Untuk rakyat, aku tuku Mega Pro. Mulai mergawe, ada tiga event orang yang duit publik teman-teman. Iku zaman Umar Abu Bakar jadi sunnah. Ini tuh dipadakno ngelola harta cayatin. Ini gua mantau gonian paling tafsir, bagaimana ini paling tafsir, bagaimana fakiran paling akul nopo. Semenjak itu Abu Bakar pun buatan kerja teng pasar, gini ku ngelola harta. Tapi kalau cerita malih, tapi dawani duit malih geger, yang nggak cocok ya banyak. Nah semenjak itu ya terus begitu terus, sampai khalifah-khalifah samangge termasuk Kesultanan Jogja itu begitu, selalu ono tanah keraton. Itu dimulai zaman Abu Bakar. Artinya ngeten kiase ngeten, memang seorang tokoh oleh manfaatno uang publik, tapi ya sebatas yang dibutuhkan. Lah dibutuhno wong kebutuhane akeh lha iku wong kon ngukur nafsune piyambak. Nah misale kok iki sak aku ra numpak mobil gak pantes. Sing iki kok ngariki awake. Sak aku gak Mercy gak pantes wis diben-bene dadi gede lho. Pertama aku kiai modal gak pantes mundak sepeda motor. Sesuk mundak selera. Tapi nek sepeda tua ra pantes anyar. Iku lagi permedun duwe iki. Nah, nanti kiai politik malah luwih cerdas meneh. Utang wong terus tuku saiki. Jadi pas proposal medun tak ada duwe. Tapi kok iki tahu kok proposal ya. Baru malah rekayasa, malah karu-karuan. Aduh sing jujur nang konangan wong akeh. Jadi masalah harta publik mulai ini tiba. Karena Islam itu selalu ada aturan. Sampai manuk dipateni yo ana aturane, pas salat yo ana aturane, termasuk saat mengelola harta publik. Lah kowe kok sufi disalahno Quran niku anake Quran. Di misale ngeten. Kula kumpul cayatin, misale kumpul santri, kumpul madun apa Mas Romanto kumpul ruhin. Kok sok suci nganti dhuwit dipisahno iki dhuwitku, nek iku dhuwit. Iku Quran yo ora ngolehno. Dadi wonten sahabat saleh ini kisah nyata, sahabat saleh. Kan ana ayat innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim napa. Saking kuwatire ngeten, misale cayatin. Iki sawah hasil paneane cayatin, gabahe didhewekno. Nguk kurmane didhewekno. Iki sing wae pribadi didhewek. Tapi akhire kangelan jenenge sak omah, misale pernah Pak Le tapaman ngelola cayatin mau apa-apa dibedak. Misalnya kaya Mas Romanto napa Mas Madu untuk duit, iki duit proposal gak kok kotak iki duit kok kerja kotak iki pisan video mungkin kuat tuh. Nak macam gampang mergo mesti ana duit iki kan gak usah dipisah. Mesti satu. Ora ana kembarane. Dipisahno ora ana kembarane. Lha iku tunggal ya dia kok dhuwur kabeh. Bisa ya. Lha iku saking hati-hatine sahabat iki ngoten, nyatane Quran nyalahno. Yen iku sing disebut ini jenenge fa ikhwanuk wa in tukhalituhum fa ikhwanukum fiddin. Umpama donya mbok campur ora masalah. Wong iku ya dulurem fiddin. Iku fa ikhwanukum fiddin iki lho, fid dunya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama. Qul islahul lahum. Kowe niat ngrumat yatim ku apik. Islahul lahum. Tapi konsekuensi dari ngrumat kowe mesti campur. Kados kula ngoten iki dadi kiai. Konsekuensi rumah santri. Proposal saya misalnya kan atas nama santri. Lah kok dari pihak donatur percayanya ambek kiai otomatis duit kan liwat kula. Liwat kula nak kula kan riskan campur mbek duit kula duit den masalah. Lah terus nak terlalu adil lah kangelan to guys. Iki duit kok proposal, iki duit kok pribadi. Berarti bendina kiai ra entek go wektune. Iki duit proposal. Iki duit. Larian sahabat angin toleh ngoten, iki wae cayaten, iki wae ku dibedakno terus.
akhirnya kangelan. Mergo masak kudu awor, mangan kudu awor. Wong jenenge kancanan kan fa ikhwanukum fiddin mesti resikone awor. Wis kok kancanan to nggih. Kowe nganggo rokok mah nganggo rokokku kadang genti-gentinan klambi sili-silian duwe resiko kancanan mulai dhisik Quran dibakar. Fa ikhwanukum wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Nah terus pangeran uji iman, cuma nak kowe iman tenan yo wedi pangeran. Wallahu ya'lamul mufsida minal model saiki atimu ati biasa kepen manfaat dana bener-bener ati apik sing tok dana bener-bener kepengin nggo memperdayakan umat. Iki jenenge wa ya alamul mufsida minal. Tapi nek kowe pasif yo keliru. Kadang yo banyak kiai yang enggak mau menerima uang proposal tapi faktornya enggak peduli umat. Umat ada di madrasah ra Allah, enggak di pondok ra Allah, enggak di sarana ibadah ra Allah. Kata siapa? Tidak mesti baik. Kiai yang anti proposal juga tidak mesti baik karena faktornya juga akhirnya tidak peduli dengan sarana publik, sarana umat. Kalau gue misalnya mau rumah yatim, aku mau rumah yatim, mari kepakan dunia ini. Tapi akibat kau sufiyan kan akhirnya orang sing Kalau sakit mawon saya usaha. Kalau dengan usaha mungkin nanti hak adami. Tapi akibatnya gak ngurmat Karena ngurmat ya akibatnya orang hak adami kan. Bautang, bengakali, ustaz juga manusia. Ya poligami. Ngaji tenang dibeli poligami resiko lho. Resiko ning rumah nak umat juga kalau duwe lah umatnya ayo. Ya kalau di poligami kan sesuai konteks. Lah nek marah rawan dikongkonan ya. Lha itu tapi niat kita kan kul islahul lahum campur ya Allah wa in tukhalituhum fa ikhwa mbok campur ora masalah wong ku ya dulur. Mergo ngoten resiko sufi to zuhud kesane tetep musuhan. Kowe nek ora cocok mbek wong nganggo barang ora gak gelem. Dadi nganggo barang wong ora gelem bukti sufi apa bukti lagi gedeng. Lagi gedeng kan. Lah iku Quran ora beda, melane mau campur bukti gedhe, padha. Sampeyan sok sufi, mau kumpul bupati, kumpul camat, mau kumpul kiai sing proposal. Akhirnya kowe menanamkan kebencian, iku ngecap mereka wong elek, kowe ngrasa wong apik, ngono jenenge ya ujug. Tapi kowe seneng duit publik berkedungsangan ya setan ora duwe. Ini fakta Quran lho. Wa in tuqalitum fa ikhwa. Saiki kowe sementing nguji awak Allah ya alamul mufsida minal. Pada akhir Allah perso endi sing niate islah, yaiku dadani wong akeh, maslahat cara saiki fasilitasi publik, endi sing niate ifsad, yaiku ora mergawe bisnis proposal. Ora duwe dhuwit yo iku. Kan ketara kok pengiran piyambak sing nilai. Tapi sing dinilai pengiran dinilai auditor. Orang nanti ke akhirat wis siap nilai. Oh saiki ana KPK ana macam-macam. Tapi sing jelas Quran ulang kamu niku wis dibuat. Tapi pancen butuh ngalir sing do bakat iki. Nah itu jelas ini. Lah memang pancen ngoten. Wong Quran itu diterangno bal huwa ayatun bayyinatun niku mok fi suduril ladzi utul ilm. Quran ketok ilmiah sing bayinat, ketok bener-bener ilmu sing bayinat ku fi suduril ladzi utul ilm. Ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Ora kok kula ngaku dhe ilmu ibu, cuma dibanding madun kan. Dibandingkan sing ringan ae kan gampang. Daripada tapi yang jelas kan itu dibakar nanti duit proposal, duit pribadi masalahnya kan kita udah duit pribadi berarti agar tuku sepeda motor belajar anak-anak ya berikut wah aku nerima ini duit, orang butuh duit kerja apa, pokoknya ben iso mukolato campur orang WM tuh gitu dan anak ekonomi anak campur tak ini. Lha ayate ngoten, wae salu kata anil yatama, kul islatul lahum. Yatama ini cara sakniki nggih, cah yatim utawa kiase ya semua harta sing enggak milik kamu iku wae wong liya utawa wae publik. Iki cara hukum kiase ngoten.
salah satu jero-jero. Nah, ya duka balam sekolah dari amri alati apa wa amasal apa nyepuro sapa wa amasal mingko sing dikobatas ini. Saing mateni beburuan spirit haram waman di sapane wong ada baleni sapa wong ilahi maring kotlus iki fayan takim wa min. Monggo nyiksa sapa Allah min sanging man. Mesti kandhani baleni disiksa. Wa dawa azizun dat sing agung sing menangan wa dikun ala amri. Tegese sing menang ning atase kersane guntikom kan duweni siksa. Miman sing wong asal. Ini yang memberikan sanksi ini wong sing duraka. Wal sikolan den padakno bikoti iklan mateni sayyidul bari mut'amten hal jarak mimma sing sima dikira ing dan bang disebut apa sing dipadakno apa al khata apa mateni krana itu. Ya walam terus. Ale.